Para pamriksa pepanggian kalian kulo Angger Sukisno ingkang sesarengan putra-putra SMA Kabupaten Sleman wonten ing Gladi Kawruh. Gladi Kawruh menika makarya sarengan TVRI Yogyakarta kalian Distikpora Daerah Istimewa Yogyakarta. Pamriksa, Gladi Kawruh menika tumrap ingkang dereng nate mriksani apa to? Gladi Kawruh menika kadidene menawi tembungipun rumiyin kuis namung mawi basa Jawi. Nah, kaleres menika putra-putra saking SMA Kabupaten Sleman Prayogi panjenengan kabeh sak menika tumuli lajeng nepangaken. Monggo. Dereng nepangaken kula juru wincara. Nami kula Messi, sisih tengen Zahra. Sisih kiwa Farah. Saking SMA Negeri Setunggal Sleman. SMA Negeri Setunggal Sleman Semansa Jaya Mangun Budaya. Inggih matur nuwun SMA Negeri Sleman. Lajengipun nderek tepangaken regu B saking SMA Negeri Setunggal Kalasan. Kula Maulida minangka juru wicara. Sisih tengen Husni. Sisih kiwa Sima. SMA Negeri Setunggal Kalasan, Cancu Tali Wondong, Nguri-uri Budoyo, Orang Kalah Karulio, Matur Suwun. SMA Negeri 1 Sleman, inggih, sak menika, ingkang pungkasan. Dipun tepangaken, kula saking SMA Negeri Setunggal Gamping, kula Naila, kula Insyafi, lan kula Sania. Jaya Kusuma. Unggul, terpercaya, berbudaya. Inggih. Menika putra-putra sampun sami nepangaken keparenga kula ugi ngaturaken ingkang minangka pambiji utawi dewan juri. Ingkang angka sepisan inggih menika Bapak Marsudi Sarjana Pendidikan Sugeng Rawuh. Sugeng Ejang Mas Angger. Inggih. Matur nuwun. Inggih. Lajeng Bapak Abdul Afif Rosidi, Sarjana Pendidikan, matur sembah nuwun. Sugeng njenengan Mas Angger. Sugeng rawuh. Nggih, matur nuwun. Ugi katur Bapak Trubus Nugroho, Sarjana Pendidikan. Menika ingkang ngemonah perkawis IT. Nggih. Para pamriksa ing dalem, ing antawisipun putra-putra ingkang ngadani Gladi Kawruh saha para pambiji sampun samekta, monggo pun adani saking Bapak kapisan, apalagi wonten ing Gladi Kawruh menika kaperang dados tigang bapak. Inggih menika Bapak Wajib, lajeng Bapak Uncalan, so Bapak Rebutan. Rehning sedaya sampun samekta, monggo pun awiti kanthi Bapak Wajib. Gemeni wekdal regu A. Paraga punika kathah lelabetanipun tumrap Prabu Rama Wijaya. Ngantos nalika tumuju wonten ing Ngaleka Diraja kelampah dipun besem utawa diobong. Nah, sing dikarepake diobong kuwi sapa? A. Sugriwa, B. Subali, C. Anila, D. Anggada, E. Anoman. Oh, A, E, D, E, Anoman. Leres, satus. Gambar ingkang kapacak menika dipun wastani busana kados pundi? A. Kampuan, B. Pinjungan, C. Patutan, D. Pesiar, E. Taraban. Menapa ingkang soro? B. Pinjungan? Lepat. Lepat. Ingkang leres? Kampuan. Kampuan. Terus menawi wangsulan kirang trep pun cetakan pisan. Kampuan. Lajengipun upacara tradisi batok bulu alas ketonggo
saking K Penewon, A Kalasan, B Godean, C Cangkringan, D Prambanan, E Depok. Inggih Suro? Lem Mangsuli. B Kalasan. Leres. Leres. Kalasan. Pitaken salajengipun. Museum ingkang mapan ing Jalan Boyong, Dusun Banteng, Desa Hargobinangun, Kecamatan Pakem. Namanipun A Museum Ulen Sentalu, B Museum Merapi, C Museum Avandi, D Museum Jogja Kembali, E Mini Sisa Hartaku. Ulen Sentalu. A. Lepat. Yang lepas. Inggih leres. Museum Merapi. Museum Merapi. Pitaken salajengipun. Papan wisata minangka tebing kapur sing mapan ana ing Kapenewon Prambanan inggih menika A Langgeran, B Kraton Ratu Boko, C Breksi, D Bukit Teletabis, E Puntuk Setumbu. C Breksi. Nggih, leres 100. Pitaken kangge regu A cekap. Sak menika pitaken sak lajengipun kangge regu B. Monggo kula aturi ngatosaken. Wayang punika kadamel saking kulit utawi cermo. Lancarasipun gadahi ancas nyebaraken agomo Islam. Jinisipun wayang menika winastan menopo? A. Wayang sadrat, B. Wayang menak, C. Wayang suluh, D. Wayang madya, E. Wayang beber. C. Wayang suluh. Lepat. Dengarus wayang menak. Salajengipun gambar ingkang kapacak menika dipun wastani menopo? Patutan, B. Sikepan, C. Surjan kembang, D. Surjan sembagen, E. Beskap. A. Patutan. Lepat, ingkang leres sikepan. Lepat, ingkang leres sikepan. Inggih. Pitaken salajengipun. Upacara tradisi Tok Si Beduk saka Kecamatan Seyegan inggih menika ing Kelurahan A Margo Dadi, B Margo Agung, C Margo Luweh, D Margo Katon, E Margo Mulyo. E Margo Mulyo. Lepat ingkang leres Margo Dadi. Ingkang leres Margo Dadi. Pitaken salajengipun. Museum ingkang mapan ing Jalan Laksda Adi Sipto 127 Depok Sleman, salore UIN lan Gedung Mandala Bakti Wanita Tama. Utawi cetanipun sakilenipun lepen Gajah Wong. Namanipun menopo? A. Museum Dirgantara, B. Museum Sabto Udoyo, C. Museum Avandi, D. Museum Geoteknologi, E. Museum Jogja Kembali. C. Museum Avandi. Leres. Leres. Pitaken pungkasan. Candi ingkang mapan ing Desa Sambirejo Kecamatan Prambanan inggih menika A. Candi Roro Jonggrang, B. Candi Sewu, C. Candi Ijo, D. Candi Sambisari, E. Candi Plaosan. C. Candi Ijo. Leres. Regu C. Kumbo Karno. Duwe aji gedhong mengo kang dayane, aji gedhong mengo sing dayane. A. Damel kekes saha miris manahipun mengsah. B. Kuat dahar saha ngunjuk ingkang kathah. C. Saged sare kepati. D. Swantenipun banter kadya bledhek. E. Saged malih dados gunung anaan. A. Menapa? Lepat ingkang leres kuat dahar lan unjuk ingkang kata. B. Ingkang leres lemadang okeh tak sedaki. Kuat dahar so ngunjuk ingkang katahipun buatan ukuran. Yih. Kali. Gambar ingkang kapacak menika winastan ageman ingkang winastan menapa? A. Sabuk wolo. B. Kencongan. C. Patutan. D. Peranaan. E. Antari. D. Menapa? D. Peranaan. D. Peranaan. Lepat, ingkang leres kencongan. Ingkang leres kencongan.
pitaken salajengipun. Upacara suran Mbah Demang menika kalebet wonten ing wewengkon Kapenewon Amoyudan B Gamping C Melati D Sayegan E Tempel. Gamping. Leres, atus. Leres. Pitaken salajengipun. Museum Pendidikan Indonesia mapan wonten ing ora ngerti kebangetan. A. Dinas Dikpura DIY, B. Universitas Negeri Yogyakarta, C. Universitas Gajah Mada, D. Universitas Islam Indonesia, E. Universitas Ahmad Dahlan. A. Lepat, yang leres Universitas Negeri Yogyakarta. Yeh, pitaken salajengipun. Papan wisata Candi Sambisari dumunung ing wewengkon A. Cangkringan, B. Kalasan, C. Sleman, D. Prambanan, E. Ngaglik. Sleman. Lepat, yang leres Kalasan. Kalasan. Cekap. Pambiji utawi dewan juri menika sak sampunipun sedaya ngaturaken wangsulan gunggungipun bijinipun nggih saking babak wajib menika regu A pikantuk biji 300, regu B pikantuk biji 200 lan regu C pikantuk biji 100. Putra-putra monggo bebarengan mersani kiprahipun kanca panjenengan kanthi geguritan saking SMA Negeri 1 Sleman. Untomo. Nalikane kepengin dadi pangarsa, janjine pangarsamu kanggo mangun bangsa. Ada-ada kampanye, tawa-tawa mrono-mrono. Nyondohi kene ndrasa rikono. Sregep piar-piur senadyan ora sepiro. Nalikane kalenggahan rinegem. Paningalmu kok malah kerep merem. Talinganmu kabekep kaya bekep mawa adem. Epek-epekmu kagek. Apa sliramu ora kelingan? Marang poster lan spandumu sak dalan-dalan. Ngebaki kaya taruban. Isine jare hamemayu hayuning buwana. Ngejebol mung hamemayu hayuning priyangga. Paling banter hamemayu hayuning bolo. Wong liya kaolo-olo. Sing ora bolo kabuya-buya. Tatanan negara kapaeka. Lakumu ing ngarsa tanpa tulodo. Ing madya mangun angkara. Tuturi mung kirekali. Janjine sakuh lan sumpahku. Amung mawoh gadung palsu. Katone putih nanging dudu susu. Luweh cocok sinebut anggonmu anteng, bleser kaya ulo. Mundak-munduk, jebulmu nyebar wiso. Bangsamu dudu kendaraanmu, sing bisa kastir sakarep-karepmu. Negaramu dudu jajahanmu, sing bisa kakeruk kaapusi sak senengmu. Pemimpinmu dudu berhalamu, rakyatmu dudu sapi perahmu. Kalungguhanmu dudu jimat pusakamu. Apa ora eling urip mung mampir ngombe? Banjur apa sing bakal kawarisake? Apa mentolo marisake memolo, balak, bancana lan dahuru gedhe? Awit sliramu wis supe, kegudangan, kegidungan dek dhewe. Sliramu dinomo-domo dadi wong utama. Ora kudu dadi wong sugih bondo. Ora kudu dadi wong kencoro. Ora kudu duwe kalungguhan manji. Mung kudu dadi wong utama. Para pamriksa, ing bapak uncalan menika menawi pitaken kula aturaken lajeng kaleres mboten saged suka wangsulan kanthi leres mangke badhe kula uncalaken wonten ing grup utawi kelompok utawi regu candhakipun. Ngaten nggih, sampun cetha nggih. Nggih. Para pamriksa, bapak salajengipun nggih menika bapak uncalan. Cangkriman, abang-abang dudu kidal,
persegi dudu pipisan, batangane apa? Tahu. Regu B? Pas. Regu C? Boto. Leres status regu C. Kasih regu A. Badhe kula cepetaken ben bijine akeh. Basa krama janggut inggih menika? Sadenga. Lepat. B? Ketekan utawi sedekan. Leres regu B. Gambar iki salah sawijining panganan tradisional ing tlatah Ngayogyakarta sing arane gemblong kicik. Lepat. Regu B. Gemblong kicik. Lepat. Lepat. B. Pas. C. Kicak. Leres regu C. Sengkalan kaya wulan putri iku meratandani taun pinten? Iki Candra Sengkala. Kaya wulan putri iku. Regu A? Regu B? Regu C? 1, 2, 6, 2. Lepat. Lepat. Kleru. Kedai pun? 1313. 1313. Pitaken salah jengipun, menika. Regu B. Regu B. Cangkriman tibane ngisor digoleki dhuwur. Batangane tibane ngisor. Kebocoran. Kirang pas. Kirang pas, saged nerasaken? Trocoh, ketrocohan. Nggih, leres. Ah, niku nek trocoh malah leres. Trocoh gendeng lho, ora trocoh omongane lho. Pitaken salah jengipun. Basa krama geger inggih menika? Pengkeran, pengkeran. Leres. Leres. Gambar iki salah sawijining panganan tradisional ing tlatah Ngayogyakarta kang diarani sawut. Leres. Regu B. Rupa sirna retuning bumi menika sengkalan meratandani taun pinten? 1913. Kirang pas. Regu C. 1030. Lepat. Lepat. Regu A. 1343. Pamirsa? 1600. Kita akan nggak? Oh, telas telepon. Nah, sabar. Amargi pitakeni pun telas. Sak menika tumrap regu C sampun telas. Regu B sampun telas. Sak menika regu C. Nah, ceket-ceket. Cangkriman. Ngarep ireng buri ireng sing tengah metenteng. Batangannya apa? Wong mikul areng. Leres regu C. Pitaken salah sengipun basa kramane wudel inggih menika? Pas. Regu A? Wudel. Jojo. Lepat. Panuntun. Kirang pas ingkang leres tuntunan. Ingkang leres tuntunan. Nggih. Gambar iki salah sawijining panganan tradisional ing tlatah Ngayogyakarta sing diarani apa? Grotol. Leres. Leres. Sinare megiri tunggil meratandani taun pinten? Taun piro? Regu A? Regu B? Pas. Pas. Racak-racakipun mila perangan Candra Sengkala, Pak Afif. Nggih. Ingkang leres? Ingkang leres 1750. Pitaken candhakipun. Candra iki terusno. Telas kersa mboten kersa sampun. Nah, sawetawis biji ingkang sampun sagedipun kempalaken regu A, regu B lan regu C sedaya wonten pinten? Nggih. Ingkang babak kuncalan menika, ingkang regu A pikantuk biji 0, ingkang regu B pikantuk biji 500, ingkang regu C pikantuk biji 500. Para pamriksa, moro sak menika kasuwun mresani
andaranipun kanca-kanca panjenengan lumantar gundul-gundul pacul. Gundul pacul gembelengan nyunggine, nyunggi wakul gembelengan datine. Gundul pacul gembelengan nyunggine, nyunggi wakul gembelengan datine. Pacul gembelengan nyunggine, nyunggi wakul gembelengan datine. Gundul-gundul pacul-cul, gundul-gundul pacul-cul. Gundo-gundo pacoco gembelengan, gundo-gundo pacoco, gundo-gundo pacoco, gundo-gundo pacoco gembelengan, gundo-gundo pacoco nyunggi-nyunggi wakul-kul, gundo-gundo pacoco nyunggi-nyunggi wakul-kul, wakong limpang saratan. Wakong limpang saratan, gundul-gundul pacoco, gundul-gundul pacoco nyunggi-nyunggi wakul-kul, gundul-gundul pacoco nyunggi-nyunggi wakul-kul, wakong limpang saratan, wakong limpang saratan, gundul-gundul pacoco. Perangan katiga inggih menika babak rebutan mangke pitaken badhe kula aturaken panjenengan cekap mencet bel. Sinten ingkang belipun mungel menika ingkang kedah paring wangsulan, dados mboten wangsulan rumiyin namung mencet rumiyin. Monggo menika ing babak rebutan. Niki wangsulana kanthi cetha tur bener. Tulisan Jawa iki wacanen. Regu A. Regu A. Udane deres banget. Leres. Leres. Status. Pitaken candhakipun gendera prajurit Kraton Ngayogyakarta bergodo patang puluhan. Wastanipun menapa? Badan-badan, candhaipun wonten ing kawruh sengkalan tembung kismo. Kismo menika watakipun angka pinten? Pitaken salajengipun motif batik kaya gambar iki arane apa? Regu A, regu A. Wahyu tumurun. Leres, regu A. Leres. Wulan sasi sing kaping 7 ing taun Jawa inggih menika wulan pinten? Regu C. Ramadan. Lepat. Lepat. Dikirangi 50. Kirangi 50. Inggih leres? Recep. Recep. Pitaken salajengipun tembung sar. Sampun telas. Moro sarengan sak menika meresani konco-konco penjenengan lumantar putra-putra SMA Negeri 1 Gamping. Yeh, monggo, pun perisani sarengan. Thank you.
Kuncoro pamriksa ing dalem, samangke putra-putra sampun ing antawisipun babak setunggal kalih lan tiga sampun rampung. Nah, monggo Yuri anggenipun medharaken biji babak setunggal saha kalih, gugungipun pinten sisan dipun wewahi babak ingkang pungkasan. Utawi dipun tambahi babak pungkasan. Monggo. Rebutan. Nggih. Saking babak rebutan kula wau, regu A pikantuk biji kalih atus, regu B 0, regu C min 50. Nggih. Lajeng gunggungipun? Gunggungipun saking babak wajib uncalan saha rebutan ingkang regu A gunggung bijinipun nggih menika 100, regu B 600, regu C 250. Yen ngaten rehning gunggung keprokipun ingkang kathah piyambak, basa Jawi mboten paling kathah ning ingkang kathah piyambak menika regu B, tegesipun ingkang kedah benjang majeng wonten final regu B. Nggih. Wonten keparengipun katur Ibu Elva Indrapuri, sarjana psikologi, staf bidang perencanaan dan pengembangan mutu pendidikan Dinas Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta. Menika saya menika regu A, regu B, regu C sedaya dipun paringi bebingah utawi hadiah. Monggo. Juara urutan setunggal nggih. Matur sembah nuwun, Bu Elva. Para pamriksa sampun paripurna wonten ing gladi kawruh Kabupaten Sleman wekdal menika kanthi juara setunggal kalih lan tiga sampun dipun cepeng dening para putra. Pinanggih malih wonten sanes kalodhangan. Katuraken genging panuwun katur para dewan juri, Bapak Marsudi, Pak Afif, Pak Trubus. Ugi matur nuwun menika dhateng para dwija ingkang sampun kula wentah putra-putra satemah putra-putra wasis tansah nresnani budaya Jawi. Kula Angger Sukesno, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.